Elek. Nah, nek gok sing kene tarik ngetan. Kok ben mlebu ledes tul lep. Ki nek wong loro ngene cek nangis. Gak ngenekne. Iya ki. Tengan. Nek wong papat ngenekne. Iki nyatane kena. Wong papat to. Go pikirane double-double. Pikirane wong papat. Angger Pak Cep gak sopek kan ini mena. Pak Cep sopek no bis. Iya pokoke tenan. Angger gemis pir-pir jadi sopek pikirane. Iya. Katok ngono. Peteng gede. Peteng dedeg jadi jubrek. Ngono nang mah rati wae udan ya jublek, nang kene udan jublek. Iya. Nang mah kalau sambat nek udan. Wayah nang kene kerja ngene ya wis dibayar lho. Dolno. Wis dolno gak apa-apa wis lagi. Wis tinggal ngopi sik. Pas mate ya.